Salajengipun ingkang angka sekawan inggih punika intinipun kaitanipun kaliyan adicara wonten ing endang punika inggih punika hikmah halal bihalal utawi mangke wonten tausiah seserapan kaitanipun kaliyan hikmah halal bihalal wonten ing endang punika. Salajengipun ingkang pungkasan dumateng para-para ingkang mangke kajibah nyebataken kaitanipun kaliyan kita buka adicara halal bihalal silaturahim marga trahusum segawe wonten ing enggal berita kanthi waosan rohi mugi kanthi waosan basmalah mugi ridho saking Gusti Allah sumagaken dumateng panjenengan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dinten menika Selasa sampun kita pahami sedaya enjang menika sedaya warga masyarakat kampung Segawi ngawontenaken wilujengah utawi tansah inggih awit berkahi Gusti ingkang sampun tumantuk dumateng kita sedaya mahanani kasarasan katenteman kuwi kawilujengan ingkang saged rampung kempal wonten ing dusun mriki kanthi tebih menika mengku berdi kangge ngesahaken sedaya dedosa ingkang kita sedaya warga masyarakat kampung Segawi kasandang wonten ing dinten menika ingkang menika Selasa pun sami-sami serahan dari kula ing agro ingkang sedaya kala wau mugi Gusti Allah ngijabahi ing panuwun mahanani kasarasan katenteman lan kawilujenganipun sedaya warga masyarakat kampung Segawi wiwit dinten menika ngantos sak lajengipun. Setunggal aturan saya kepenget para nabi, para wali, para mu'minin, para syuhada ingkang sampun kepareng paring tuntunan monggo suri tulodo terus sedaya ngagesan mugi-mugi pikantuk syafaatipun pikantuk berkahipun mahanani kasarasan katenteman ping kawilujengan wiwit dinten menika ngantos sak lajengipun. Setunggal aturan taras pepenget ingkang semara bumi punden bumi suci cikal bakal sing bakali dusun Segawe dene dusun Sumbersari kasuwun berkahipun mugi-mugi Gusti Allah tansah ngijabahi ing sedya lan panjenengan sedaya warga masyarakat kampung Segawe wiwit dinten menika ngantos sak lajengipun. Puntene anggenipun rakit jenang menika wontenipun jenang mepahaken boyo Bayu Rasa Rasul sedaya warga masyarakat kampung Segawe anggenipun sampun nindakaken dawuh Gusti poso wonten ing wulan Ramadan sesirih wonten ing wulan Ramadan utaminipun Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT lan sedaya warga masyarakat kampung Segawe minggahipun dumateng Bapak-bapak Ustadz ingkang sampun pareng teteki wonten ing bulan Ramadan saestu Gusti paring weliru ingkang langkung mahanani kasarasan katenteman kawilujenganipun satemah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat kampung Segawe wiwit dinten menika ngantos sak lajengipun. Setunggal aturan saos pepenget dumateng para leluhuripun sedaya warga masyarakat kampung Segawe ingkang sampun pinundhut swanengayun gikakinten donga mugi-mugi Gusti Allah tansah kepareng paring pangapura sadaya dosa nalika sugengipun katampi amalipun salajengipun swanengayun kanthi lancar tinampi ingkang dados paswitanipun satemah kepareng mlebet mapan swarga langgeng kanthi tentrem. Segala aturan menika wontenipun dinten Selasa pun dinten 7 kebetulanipun gangsal ngantos dosa aksara kalih dosa sasi 12 tahun 8 sekawan kejangkepan pasti logo dina lan logo taun minangka jangkeping petangan menika dipun ginakaken inggih ampun ngantos wonten sambikala kita wiwit dinten menika ngantos sak lajengipun.
Wontenipun jenang Sengkolo. Jenang Sengkolo bucal begitu. Sedaya warga masyarakat Kampung Segawi Sengkolo begitu salebeting griya, sanjawining griya, salebeting pekarangan, sanjawining pekarangan, salebeting dusun, sanjawining dusun, sila sumingkir, sesinisian majinamatan ingkang dados tingkat tandhipun sedaya warga masyarakat Kampung Segawi wiwit dinten menika ngantos salajengipun. Ini wonten jenang seger Pinaryo Srono, mugi-mugi Gusti Allah tansah paring seger waras ringas sedaya warga masyarakat Kampung Segawi anggenipun nindakaken teteki wonten ing bulan Ramadan enggal pulih pepak boyo bayu rasa rasul seger waras ringas wiwit dinten menika ngantos salajengipun. Nggih, pangapunten menika wonten sakerangan akhir ingkang diisen-isen komplit. Menika pepenget dene sedaya ibu-ibu ingkang sampun pareng katitipan roh wiji dadi mugi-mugi ingkang kinandhut tansah sempulur wonten anggenipun teteki wonten salebeting Bogarko wiwit setunggal wulan, kalih wulan, 3 bulan, sekawan bulan, gangsal bulan ngantos ing dumugining titi manci lair saketa grol projot manggih rahayu wilujeng. Rahayu wilujeng ingkang lairaken mugi manggih rahayu wilujeng ingkang dipun lairaken lan ingkang lairaken sumingkir saking kebeda pikantuk berkahipun sedaya para lenggah sesepuh Gusti Allah mijabana ing panuwun wiwit dinten menika ngantos salajengipun. Ini ingkang kata-kata menika mugi Gusti Allah mijabahi ing panuwunipun sedaya warga masyarakat Kampung Segawi wiwit dinten menika ngantos salajengipun. Mugi nggih namung semanten makaten lanjen kula mikralaken wontenipun rangkeng sedaya kekirangan kalepatan kula matur kula nyuwun pangapunten. Ing wekasan rahayu ingkang sami pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sewu kula ngajengaken adicara unggul dina kang sampun dipun bikak dening Ki Yai Sukadi. Para rawuh ingkang tansah winurus saking pakurmatan. Ambo bilih panjenengan sampun hamirangaken pinten-pinten pangandika ingkang mulya ingkang wonten sampun ngrapetipun kaliyan tetungga dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun pun piranteni kanthi pinten-pinten pangandika lan pinten-pinten piranti ingkang sampun cumapak wonten ngajeng kula panjenengan sedaya. Kula mawi bahasa ingkang gampil kemawon minangka wakil pilih Mbah Sukadi minangka kasepuhan kula minangka kaneman kersanipun ngelmu mboten ijab. Asahan ingkang sampun cumepak minangka sego nasi menika kalih jenengan kula maknani yen sego niki paripaksa niki napa jenenge Pak? Bale dusun. Pinten-pinten rupa sampun papanggihan wonten mriki jaler kakung alit ageng nggih benten-benten pamanggih nggih benten-benten agami sedaya sampun kempal wonten mriki. Insyaallah dadosaken guyub rukun ridaning para manungsa ugi gayuh ridaning Gusti ingkang mubeng dumadi. Salajengipun jenang menika panganan sing paling gampang didamel tur paling gampang dimaem niku kula ibarataken masjid. Mergo wonten mriki jenang wonten rupa putih kali abang mangku teges menawa gen panjenengan dalasan kula saged mbentenaken pundi becik lan pundi ingkang boten becik. Mugi-mugi panjenengan dalasan kula dados manungsa ingkang saged mbentenaken pundi becik lan pundi ingkang boten becik. Allahumma amin. Salajengipun takir menika minangka tandha lan srana
ayo padha nata pikir kula panjenengan sedaya sing sami ngandhut bapak lan ibu mboten mung gawe tok ning kudu mikir sampeyan nek lahir arep dikapake niku kedah dipun pikir sareng-sareng yen mboten mampu mikir piyambak nggayuh tangga tepalihipun nggayuh warga masyarakatipun amrih wilujeng niring sang pikala pungkasaning atur kula monggo ndedonga sareng-sareng kula sranani kanthi pinten-pinten wewunen ingkang wonten sampung rapetipun kaliyan panjenengan dalasan kula benjang badhe wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amung saderengipun pendhet dening Gusti Allah, ayo padha mbayangke ngrasake sumpah nek sampun sedo, sampun mati, terus pundi bayangane, terus pundi rasane. Nuwun sewu njenengan mirengaken kula tak nembang ingkang wonten sampung rapetipun kaliyan sumpah nalika mangke dipun pendhet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Suram Tewangkara ingkang suasana redup matahari pun ikut redup lir mangsa kang layon. Itu yang terjadi ketika ada orang meninggal, ada orang mati dipanggil oleh Allah. Denyo ilang memanise, ketampanan pun hilang, kecantikan pun hilang, harta benda pun hilang saat itu juga. Wadanganiro layu wajahnya pucat, umel kucem, rahnyo maratani, darah pun berhenti seketika itu, kaku sedaya wae. Mbok, simbok, mbok aku jumbok sholati mbok, tak sholat dewi. Kang aja kok mbok sholati kan, tak sholat dewi. Mbok, simbok, mbok aku jumbok sholati mbok, tak sholat dewi. Al-Fatihah. Lajeng kagem para ibu ingkang sami ngandhut, Mbak Titin Setyowati, Mbak Wulandari, Mbak Salsabila, so Mbak Niken Lun Permatasari kaliyan garwa sedayanipun mugi-mugi dipun ridani dening Allah lan diridani dening alam semesta kalebet para manungsa kula panjenengan sedaya. Amin amin Allahumma amin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tahlil sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ing wasana ubur-ubur ikan lele sing hati-hati oleh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi pribadi kang kasinungan derajat kados dene ngendikanipun Ustaz Ahan Bopo Ahan ingkang sampun kala wau dipun jlentrehaken sok emben menawi sampun dugi titi wancine Trio badhe sowan dhumateng masalipun Gusti ingkang murbeng duadi. Kaya dene ingkang kula wau sampun dipun ikraraken kok kaya-kaya awake dhewe sing sepuh-sepuh wis kaya wis mambu lemah. Awit mangke kantun dene kula sami sampun nenggo garising pepesden. So namung nenggo garising kodrat mekaten ingkang kula dipun ikraraken saking Ustaz Ahan Mahardi. Salajengipun Bumi Dewi Soho saking Ariman Adiripun Mas Indra Wisnu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang winantu ing pakurmatan para sesepuh, para pinsepuh, Bapak Kepala Dusun, Bapak Soeharto, Bapak Ketua LPM Desa Purwosari, Bapak Sukiyatno, Bapak Ketua Pembangunan Dusun Segawe, Bapak Marno, Bapak Takmir Masjid Agung Dusun Segawe, Bapak Yatin, Bapak Tokoh Agama, Bapak Sunar, Bapak Ahan, Bapak Kepala Desa Purwosari, Bapak Paryo, Bapak Ketua RW, Ketua RT, Bapak Ibu tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda ing Dusun Segawe ingkang binekten. Matur nuwun wekdal ingkang sampun dipun paringaken dhumateng kula. Kula Indra Wisnu Wardana Kusuma minangka dados wakilipun para muda, dados wakilipun saking adik-adik ingkang sampun ngadeg wonten mriki wonten ngarsa panjenengan sedanten. Maturaken sugeng enjang kasekecakaken anggenipun sami lelenggahan. Saderengipun kula alajengaken atur monggo
Kula dherekaken sedaya ngaturaken panuwun syukur dumateng Gusti Allah, Gusti ingkang akarya jagat, ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan katitik ing dinten menika kita saged makempal ing bali dusun menika wonten ing acara silaturahmi halal bihalal warga dusun segawe kanthi wilujeng lir ing sambikala. Ing dinten Selasa Pon Surya kaping 1 April 2019 tabuh songo ngantos paripurna. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, ingkang sepisan, kula ngaturaken sugeng riyadi wonten lepat ingkang dipun sengaja, ingkang boten dipun sengaja, kula nyuwun agunging pangapura saking para sesepuh, para pinisepuh dusun Segawi. Ingkang kaping kalih kula nyuwun donga pangestu mugi para muda, adik-adik ingkang taksih wonten bangku pawiyaten mugi tansah lancar anggenipun ngudi ilmu supados dados tiyang ingkang sae. Ingkang angka 3 kula nyuwun donga pangestu mugi kanca-kanca ingkang sampun makarya, ingkang wonten perantauan, ingkang wonten pundi kemawon, wonten ing bidang punapa kemawon, mugi tansah pikantuk keselamatan, kelancaran, mugi migunani tumrap keluarga, tumrap masyarakat wonten ing sak kiwatenipun. Mugi acara halal bihalal menika dados sarana nglebur dosa antawisipun sesami ingkang rumaos lepat boten kaambali malih ing wekdal candhakipun. Awit kalepatan dosa kilap menika sandanganipun tiyang gesang, sumangga kita sedaya tepa slira amri gesang kita tansah bagya mulya. Mugi kita kanthi wontenipun acara menika ngemotaken kita setya tansah tumindak ingkang sae dhateng sesami, ajeng ingkang ijenan tresna-tresnanan ing antawisipun ingkang muda dhateng tiyang sepuh utawi dhateng sesamining para muda adhedhasar tata krama ingkang sae dadosaken silaturahmi saged lumampah kanthi lancar. Cekap semanten atur saking kula wonten keladukipun atur solah bawa kula ingkang boten prayogi wonten ing ngarsa panjenengan sedaya nyuwun agunging pangapura kula ngrumaosi andhaping pangertosan kula, andhaping pawiyatan kula. Nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para sepuh ingkang kula beteni, panjenenganipun para bapak ibu ingkang kula hormati, langkung-langkung dumateng para alim ulama ingkang mundi budi luhur, boten ketarumpan kadang muda mudi ingkang kula tresnani. Anamung saderengipun kula lajeng ngatur semoga panjenengan kula tansah
nunjukaken puji sama syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala inggih abet keparengipun wonten ing kalodhangan menika panjenengan saged kempal manunggal wonten adicara halal bihalal wonten dusun segawi wonten ing kalenjangan menika mugi-mugi sedaya saged lancar wonten acara punika. Inggih ingkang masakanipun kula pinangka wakil saking kasepuhan ngundi dawuh ingkang sepindah sedaya ingkang sampun dipun aturaken para kaniman ngabekti dumateng para sesepuh bini sepuh semanten ugi para sepuh bini sepuh kagungan lepat kesalahan panjenengan saged ngapura dumateng kula lan para sepuh bini sepuh. Mugi-mugi sedaya dosa kalepatan wonten ing sadangune setunggal taun menika saged lebur wonten ing dinten riyadin punika. Inggih hangga salajengipun hamba bilih panjenengan muda-mudi anggadhahi kasembadan ingkang dereng kalampahan ingkang dereng kasembadan mugi-mugi kaijabahi dening Allah Subhanahu wa taala lan salajengipun panjenengan saged nerusaken cita-cita ingkang dereng kaleksanan punika kanthi belajar supados sedaya wau saged punapa ingkang panjenengan gayuh saged kinayu. Hamba bilih boten kathah anggen kula matur wonten kekirangan lan kelepatanipun kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing dusun segawi sepindah malih ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. Cekap semanten atur salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nadyan Tosenem menika burian MH Ainun Najib utawi Cak Nun. Putune Cak Nun. Ustadz Dr. Sunar SAG ingkang kula hormati ugi nadyan tonem menika guru kula. Izin Pak Sunar, Pak Doktor, tak kira sak segawe, sak Manjung, sak Sonoharjo, sak Timang niki sekolah sing paling suwe dhewe niku Pak Sunar. Nggih mboten? SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun aliyah, nggih. MTS aliyah 6 tahun, SD 6 tahun, 12 tahun. S1 asli ora ijazah. Ternyata nek pun ceramah ngangge kupluk niku ngendikane Gus Aham niku berlaku rumus selilit sang kiai. Nggih Mas Gus. Bener nggih Gus nggih. Ojo guyang-guyu lho sampean. Niku berlaku rumus utawi pedoman paugeran selilit sang kiai. Ngendikane Gus Aham zaman semanten enten kiai wujudke kendurian ngeten iki. Bareng
berkat kondur tekon dalan niku nyeklek pagere tanggane nang ora pager tembok jaman mben pager pring nyeklek pager pring dinggo nyogok selilit ke ora nembung sing kagungan dalem mung gara-gara nyeklek pagere tanggane ra nembung mau nek pun tingkatane ceramah ngangge kupluk ireng neraka jahanam panggonane. Mula kula mboten wantun. Mula kae niku kari alhamdulillah. Delikne yang malaikat ternyata tingkatanku ki urung kiai. Sebenarnya le ya rasa disebut nganggo gelar CH ya le. Kabeh yo CH. Ibu ngertos CH? Napa Bu CH? Calon huni kubur. CH niku calon haji. Alhamdulillah mriki pun sing haji pun kathah. Pak Kiat, Pak Sunar, alhamdulillah nggih. Muga berkahi dumateng tangga tepale. Ning wangsul dumateng Manjung Kulon pun taun 912. Sebab nggih nalika alit malang melintang pados seserepan saking kota dumateng kota ingkang sanes. Nuwun sewu. Menika acara ibu-ibu halal bihalal ibu nggih. Halal bi halal. Nggih tradisi Arab enten boten Bu? Boten enten. Halal bihalal niku wonten tradisi Islam sebatane Gus Ahan Islam Nusantara. Enten tradisi halal bihalal. Maknane napa jenengan pun paham sedaya, kula mboten medhar babagan niku. Mong anak-anakmu adalah laksana panah dan kamu hanyalah sebuah busur panah dalam rentangan Sang Maha Hidup. Nek dijawake kados ingkang pun ikraraken Bapak Sukardi pun terjemahaken luwih dalam kalian Gus Ahad. Mila makna halal bihalal kula pendet saking mriku. Bapak Ibu, perangan sing paling alit jejeking keluar jejeking pemerintah jejeking negara niku wonten bangunan Balai Somah. Balai Somah sing lengkap kuwi mesti ana bapake, ana ibuke, enten putrane. Niku bangunan sing paling cilik dhewe. Nggo ditingali bangunane awake dhewe. Harta kalian anak Bapak Ibu paling-paling niku sing sepindah mung dadi qurrata ayun. Kados dungane pahan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Paling wong tuwa niku paling seneng niku mung nek ngrasake teng ati niku nyenengke nalika nyawang anak lan nyawang bojone pasangane. Nggih mboten Bu? Nggih mboten? Pingko tingkatan mburi to Mas, Mas. Aja tak punggel ngono. Kowe nyawang nggih. Mas Hartono kakang kowe. Aja ngantuk to Mas, bocing semangat wong urip pisan lho ya. Padha wae bojomu siji, bojoku ya siji.
bojo siji ya digawe abot iku. Ora cocok jelke ngono wae. Kan tambah. Mantuk yo jelke. Ayo diulang apa? Diulang ngeten mawon ya. Nyawang anak, nyawang bojo niku temanah, niku tentrem, niku pun ukuran sing luar biasa. Yo anakku sekolah sregep, anakku ngibadahe sregep, anakku sopan santune genep. Niku pun wong tua niku yang mana niku terus. Nggih mboten, Bu? Nggih mboten? Iki cah nom-nom tak gudang ya ora enek masalah. Lah kabeh tuwek kabeh lho iki. Iki semene ndane iki mambu omah kabeh. Sinen kari Pak. Sinen HP Iya. Enten mergi Pak ngandap. Nentremke manah. Niku paling wong tuwa niku nyawang anak, nyawang pasangan niku teng ati tentrem. Nomor kali ngendikane Gus Ahan, nek disawang nyenengke. Zinatul hayatud dunya. Pasangan anak kuwi nek disawang nyenengke. Nyenengne boten Mas Uyat kowe nyawang bojomu. Tok sawang karo kowe nyawang nalika 30 tahun kepungkur sik padha apa ora? Jujur. Jujur lho iki. Halal bihalal. Enggak Pak Sri, dulu kan saling sandar, sekarang saling sindir. Ya wajar suwe bebarengan. Yang dhisik saling sandar, saling sindir, ya hal yang biasa. Ning disawang niku nyenengke nyawang anak, nyenengke nyawang pasangan, nyenengke. Nggih mung niku paling-paling. Lah nek merucut king kalih niku, Bapak Ibu, saged kemawon pasangane awake dhewe, anake awake dhewe niku dadi cobaan utawi ujian utawi fitnah. Mangke pun buka surah At-Taghabun, surah At-Taghabun ayat gangsal 12. Ternyata harta dan anak-anak itu bisa jadi mangke dados ujiane awake dhewe. Disawang yo nganyelke, dirasane ngangati yo ora kepenak. Enten mboten? Enten mboten? Aja akeh to sithik wae. Sithik wae ampun kata-kata. Nyawang anak iki seneng, nyawang bojo apa meneh? Yo bojoku lho katok training biru nganti dadi putih dinggo wae. Ayo tukono sing anyar ben gonta ganti traininge. Seneng. Ning kono dikandhake bojone kae, ning kono dikandhake anake kae, jatuh ujian. Nalikane pasangan awake dhewe lan anake awake dhewe niku dadi ujian, ngendikane Allah, nggih, obate niku mung kasih sayang lan wenehana pangapura. Lan sabaro sak jembaring samudra. Sabar enten batese mboten Bu, Pak? Sabar niku enten batese mboten? Enten batese mboten? Tak takok Pak Gus Aham. Sabar niku enten batese mboten Gus? Mangtung madani.
Weh. Tergantung madangi pinten piring. Ternyata sabar niku mboten enten batase Bapak Ibu. Mboten aku tak batasi sabarku 3 tahun. Tak batasi sabarku 5 tahun. Mboten enten batase. Sabar niku watese nek kita pun pinundhut wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nalika pasangane dadi ujian, anak kita dados ujian, mula ngapurono lan kasih sayangono lan sabaro tanpa wimates. Lah kok iso to, Pak? Ya nek kon sempurna mboten saged. Ning awake dhewe niki dikongkon ikhtiar sak kiyat kemampuan kita. Pun paham Ibu? Pun nggih? Mungkin nalikane garwa jenengan, putra jenengan dados ujian, sabar. Kasih sayang ampun ngantos pedhot. Pangapura terus lumintu. Sebab kanthi ngaten niku garising pepesten Allah sing damel. Mboten garising pepesten sing damel dik kiat ngoten. Nek dik kiat niku ora mungkin berfirman. Pak Kiat berfirman, Pak Kiat bersabda, Pak Kiat berfatwa, ora payu. Pak Kiai tingkatannya padha karo aku, mau ngomongan. Sing berfirman niku Allah, sing bersabda niku Nabi, sing berfatwa niku pimpinan-pimpinan agama. Tingkatane Sriono, tingkatane Pak Kiai, tingkatane Mas Yatin iki ya mung paling-paling mau ngecap ngoten niku, ngomong ngalor ngidul ngoten niku. Nek Pak Sunar niku pun berfatwa. Gus Aham pun berfatwa. Fatwane wis kanggo ngoten niku.